Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Sylvia Arya Putri. Saged dipuntimbali Silvi. Kula manggen ing Dusun Sumbersari, Desa Sumberdalem, RT 3, RW 1, Kecamatan Kertek, Kabupaten Wonosobo. Sakmenika kula lenggah wonten bangku kelas 11 ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Leresipun ing jurusan Teknologi Komputer lan Jaringan utawi TKJ. Wonten ing mriki kula badhe nepangaken diri kula. Kula gadahi kaprigelan inggih menika damel rancangan ruang kangge lab komputer, konfigurasi Debian 12, HTML, CSS lan upload ing GitHub. Nanging kula uga gadahi karingkihan inggih menika gampil kesupen lan gampil grogi. Saking niki saged dados ancaman kangge diri kula. Kula dados boten percaya diri lan gampil gugup. Saking panjelasan menika kula angsal mendhet nilai becik dening diri kula inggih menika dadosaken kula tiyang ingkang boten gampil nyerah, optimis, tiyang ingkang rajin, disiplin, semangat. Lan kekurangan kula boten dadosaken kula patah semangat nalika belajar. Keterampilan wonten diri kula inggih menika kula saged meminisimalaken wektu. Sampun cekap. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.